nurut mbak-mbak nang kene oleh. Iya, Bek, ra apa-apa. Bayu, banyak pecah wingko dasar. Dul, awakmu sama mama karo Pak Nong ngono kae. Tau bahas dik iwak ora, Dul? Yo tahu to, Di. Kira-kira kapan to ya? Dik iwak mulih. Nek perkara kuwi aku gak eruh, Di. Yo njajal awakmu tekono Pakno dhewe to. Yo. Kok sampe takok to, Dul? Aku ndek iki lho petok nang sawah. Yo karepe tak aru-arui, Dul. Lah kok mas matak-matakne aku. Gek lek mung ngaru-ngaru karo motomu mentiling. Ora mungkin betul, Dul. Ora mentiling ngene. Mbak Mindol, ki meng aku rene dikongkon Pakno. Oh iya, Tol. Wis tak siapne kok. Entar ono kene sik. Ya, Mbak Mindol. Wow, leraimu nek. Alah manda saiki, Bos. Iki sing nek rantang sego kabeh, Tol. Lah lawuh karo sayur nek kresek kuwi. Bayo, lah kok wake rem to Mbak Mindol segone. Lah kowe ora roh genduti badhokane wakeh. Kuwi ngono bener wujude menungso, ning sejatine buta ijo. Walah tibake wong buta to Mbak Mindol. Iya, Tol. Lah kuwi balane Piye toki? Lah nyapo aku bukan katut ini. wis to, nang terno kono lho. Kengko gendut celak kaliren malah nguntal suket, Keng. Iya, Mbak Mindol. Bos, suwun ya. Wis kuwi namane. Sik Dik Tiwo, aja sampai ketinggalan. Jeruk wis marai sedep pe. Jeruk. Kuwi uwahe apa godhonge Mbak Noni jeruki? Oyote Dik Tiwo, piye to sampean iki? Yo godhonge to. Walah, godhong jeruk to. Yo, Tapi pirang lembar godhong jeruke? yo wis kira-kira 4 atau 5 lembar lah Dik Tiwo, wis enak minggu. Lembar. Oke, Mbak Noni. Suwun ya. Yo. Siap Dik Tiwo. Galino kalau gak acara apa neh. Pak No. Benjot apa ning kene? Lah nyapa kowe nakone bojomu kok nang aku iki? Mbok menawa lek arep jak karaoke. Cangkemmu lho, lha kok kurang gawe aku jak karaoke lanangamu. Ya wis to Pak No. Aku lho ngertakon. Sampean kok gawe kalangan iki arep ngenekne lomba adu pitik piye to Pak No? Lomba adu pitik gundulmu kuwi. Iki arep tangge nglatih anakku wedok nari ula genah. Tak kira to arep nggih nglatih wong dhewe. Lah nyapa ulaku dilatih iki? Ulaku kan wis lihe. Ramaido Pak No, ulamu pancen kula gragas. Wo dlogok njaran lah kok tekan ndi omonganmu? Tak sawat catut pisan kali ora? Dlogok dhewe iki. Pancen lanang wedok pekok kabeh.
piye ya tarian ular ke? Kok ini toh? Iki lak tarian pura. Kayak gini. Pak, kok koyo ngono piye to, Pak? Jan persis cah cilik. Wis pokok begitu ndas gentalungkun mari langsung talen Leo kiroki. Kowe wis setahun iki lho ra mangan. Eman-eman ndase bocah guri ndak umum. Loh, aku kok mampu masakan sewedep. Kayak masakane Mbak Noni ya. Niki malah kelingan Mbak Noni aku. Masa wong rene. Walah, ki mung jebule anak wedok dhewe to tibake sing masak. Jan pinter tenan anakku wedok. Loh, Pak, sampean wis mari to? Nyapa ki cangkem kula kok ketlonyoran. Ndas gentaro nak malah ras dari badho kula ki engko. Alhamdulillah, Nduk. Temeng yo guru-guru mambu masakmu lho. Enak endak umum. Akhire malah aku sadar mari amnesiaku ngono lho. Tenan to, Pak? Iya tenan to, Nduk. Piye to iki? Jajal lek pancen sampean wis sadar tenan, jeneng lengkapmu sapa? Piye to mosok pake karo jenenge anake arep lali. Jenengmu lak yo Tiwuk Diah Ayu Santoso to, Nduk. Kok enek Santosone to, Pak? Kuwi mbiyen sejarahe tak jikuri jeneng konggone mbahmu, Nduk. Mbahmu jenenge kan Gatel Santoso. Lah, wis sing penting saiki sampean wis mari tenan, Pak. Alhamdulillah. Lah ngono lho, Nduk. Wis to aja kuwatis. Lah ya dengaren ki mung yani nak masak kok wis mateng. Masak apa to sajake kok enak ram? Iki lho tak masakne bali ayam spesial gawe sampean karo Mukidi. Masakne Mukidi, Pak. Pas sampean loro lho sing ngopeni Mukidi. Mosok to, Nduk? Heeh. Dengaren cawe kok apik ram. Ora trimo apik, ya manut, nurut. Sampai saiki lho bocah urung balik nukokne jamu sampean. Ya wis nak ngono engko sampekno. Pake pancen seneng karo bocah sing manut nurut, Nduk. Iya, Pak, engko tak sampekne. Saiki aku tak mapak Mukidi dhisik ya. Ya wis, pokoknya nek wis pedhot bocah ndang mulai, Nduk. Yo. Sik, Nduk. Kok orang mangkoke rami sing ndi nggone pake? Sembarang, Pak. Padha ae wi. Bayu, penyolek pecah wingi kok ndase. Aduh, dancok. Lagi, ini kok bis renek to. Kae lho, Be, sing mbok goleki. Yuh, lah kok ya bis tekan kono. Suwun lho, Yu. Amit lho, Yu ya. Nggih. Kok manggan jarak sing stok iki. Jungup lho, Be. Wes si Bas. Mane dene akeh lho. Mane lunyu ram. Wong kuwi gendeng apa piye to? Ya wis ngerti kali mesti akeh banyune to.
mati sik, Nyok. Nyok. Wah, iki kudu dikeki napas perbuatan iki. Iyo, tapi kayak ngono iki. Sidane kono iku sadar aku sing sekarat. Tapi ora apa-apa lah. Timbangane kebacot bongko, urusane malah dawa ki engko. Terus Ndut, janjine tak penger cangkemmu engko. Arep berbuat rasane karo aku kowe. Lah alah, wong cangkem padha kaya codote ya ramen aku. Aku dhewe iki mula asline ya ngempet. Untung awakmu cepet sadar. Ya alhamdulillah toh. Ya ini mau kaya tikus lurut. Agak pirawene kok ganti codot to. Wong tikus lurut karo codot penek bedane lho, Nyok. Kaya protes iki. Oke. Yene. Kimplek sampai konangan malah gak badok kabeh. Mosar mbok epe dhewe to, Ndut. Ngene lho, Nyok. Aku tak rono dhisik. Ya toh, engko lek wis keadaan aman, awakmu tak ceritani. Aimu arep mbok critani to. Maksudnya tak kabari, Nyok. Wis nyemplung Kok geting aku. Yuk, lek mbah-mbah wis mari urung. Tolong kosokno geger pundang. Mari piye kumbahan cek sakmene mbiyane. Jawamu yuk wis mari urung. Aku pengen mbah-mbah, Aku iya. Lah, dijali tulung lho. Lah tak kosokne apa piye to, Yu? Engko gentaran karo aku. Tenan to, gak apa-apa. Aku lek karo wong padha wedoke apa ya isonan to. Ya wis ngono. Suwun ya, Bek. Ya, ndang mapan no. Ya. Bek. Kayak dhewe kan lagi kenal to. Aku kok izin to. Nek sampean izin, apa mripatku tak tutupane? Ngono, gak apa-apa. Ya. Ya wis. Nya. Bayu. Lah nek iki ukurane klopo Thailand iki. Sak sisih rai bek lan. Loh, sampean nanti to, Yu? Nek kene lho, Bek. Oh, kene to. Oh. Aduh. Sapa notok dasku iki? Aduh. Bayu, piye to sampean iki? Dikosoke malah ngeprak ndas iki. Ora, Bek. Hah? Bewakinem. Ampun, Bek. Ampun, Bek. Aku tak mantuk saya, Bek. Wah, kowe to, Bos. Kat mangi ya nang kene. Ngono kaya ora kabar-kabar. Aku tak mantuk saya, Bos. Ampun. Terus diapaan iki, Bos? Saya niku, Jang. Oke.